yen murka wujud kaya ngene kena. Mergo lakumu jahat, paparmu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta kaya ngono. Mergo pambagane buta iku lambang murka. Rasa cerewet.
wonten ing praja sabrak pinastan negari ing Loji Tengara ing Kabupaten Loji Tengara. Pranata Kabupaten Loji Tengara kebawah pemerintah negari Amarta. Menika manten ing Klitados ngasta bawah pemerintahan Kabupaten Loji Tengara. Negeri Kertawanane pinatados ing Pandhawa Kilurah Petro Kantong Bolong ing ajuluk Sangadipati Kantong Bolong. Tenggang ketika kami karo Kabupaten Loji Tengara sinimbo sanjane rayaning Purworejo tumenggung Rudra waktu menggung Angkara wis bareng sasang Adipati Kantong Bolong dados mangunjing pangandika sang Adipati Kantong Bolong ing kabar risan.
Lastuti no sarjono kalulun kodito tetep tandaning tumati andaya ngerti ning karo beto ya jagat gogo Bathara ya jagat Pangestara tumenggung Ludra ri wonten timbalan kawula sinuwun miji jagat wiswani ngangipun tumenggung Ludra lan kowe tumenggung Angkara wonten timbalan kawula sinuwun miji jagat wiswani ngangipun tumenggung Angkara sabaya manut lan dambange piturut lawan ganti nikaku kowe iso ngrasakake dhewe yen uripmu bramuru uripmu sarana cecukan tinimbang sing wis lakon ora ngono to iya menapa ping ora rasaken benten kaliyan warsa ing sampun kemengker ya ngono kuwi ora sabar wedi karo Pandhawa merga Pandhawa kuwi parane adoh momo kadipaten Lojo Cemara niki dadak nyabrang segara ya nadyan kowe karo aku kuwi sing bawa perintah utawa isih dadi reh-rehane para Pandhawa ning gandane aku wis percaya menapa dadi tetungguling para kawula kadipaten Lojo Cemara kene mula perintahane ya manut karo sing karepake manut karo pernatan yang wis tak tetepake inggih sampiranan ora awake dhewe nganggo duit pacek saka kawula ning sing gagah siji aja nganti kawula ngerti nek susuyane awake dhewe saka keperluaning uripe awake dhewe kuwi pancen jujupuk sampirangan duit pacek saka para kawula inggih nontonipun ping kula rasaken menika was-kuwatir lan sumelang menawi ngantos mangke kawula ngertos bilih kelempaan ngertos saking kawula menika tetep kasejahteraan para kawula nanging gunakaken kula lan panjenenganipun sangat babagan tulung menawi ngantos kawula mangke murka kados pundi mula aja nganti ngeri goblokmu kaya ngene iki kudu sing pimen kudu sing rusit aja nganti kawistara piye carane mengko dialasan iki utawa gawe alasan nek duit kawula utawa pajak kawula iki didandani iki dandan kae ora nyanyane sing kawula ora bakal nanokake perkara duit iku sing dandan sing separo kowe karo aku mengko sing nah perkara ngono kok masa aku terus kaya kehilangan jajang pangkat yo nek jajang pangkat iki diparingi dening para Pandhawa ning aku kok kaya ngrasake ibaratane kaya dening lembu sosiologi moh pepeh monggo setahun ngarep iki bakal ana pemilihan ya kuwi adipati utawa ngareping papan-papan sing dadi rehane Guru Ramarta nah pengen dhewe to aku mesti bakal nyalon meneh inggih mergo aku ngomong kelangan jajak pas kaya iki apa bali dadi kere meneh ming bola-bali terus karo Bagong ming dolan ndi nang kok ora jelas mula pengen ndak jajak aku sarana aku arep nyalon meneh mung dadi pengareping Kadipaten Ngeloji Cemara lan nuwun sewu kakak-kakakipun para kawula samenika menawi saking sapangertosan kula sawetawis kanthi sampun dadi kados Gusti kula sang Adipati kantong bolo nuwun mahapunten tuntut sabab saking menapa kula piyambak mangantos kroro saking rono dening kawula kakakipun sampun sasi raosan babagan ingkang pakuh mamareh para kawula Kadipaten Lojo Cemara niku dipun anggep kirang saged damel tentrem ayem tuwin
kirang saged damel mapanipun para kawula. Kawula ngisor. Kawula ngisor rasane ora iso apa-apa. Dadi rasa kuwatir. Aku duwe cara sing jitu. Ngerti jitu? Mboten jeneng. Jitu ki sing jitu. Jitu ki sing pancen yo cara sing iso tanggo. Agul-agul supaya besok ana pilihan iso menang meneh. Carane kados pundi? Sebar. Kawula iki iso kok. Kawula saben sak sirah kek pira? Memok duwite aja cukup kesugihan ning ati-ati kantolo aja. Ning awak dhewe gunakake anggaran daerah. Waduh. Dadi anggaran kamrake kamu ning para kawula gunakake kanggo pemilihan nggo supaya aku iso menang. Nun sewu. Kula kok matratap midhangan ngenipun sangat babagan kantolo. Dro. Kowe iki melu aku. Kowe kudu nyeng-nyeng karo aku. Nek aku iso pilih, kowe amblek kowe dadi kere. Nek kowe gelem tindak apa sing dijawabku, sebar duit cukup saka duwite para kawula didongke ning kawula meneh. Sandas-dasas pokoke kowe pilih Adipati Kantolo. Wis to. Kawula iso bereng karo duit. Nek duit mesti bakal milih karo aku. Lah nek kaya ngono ora ono sing seneng karo aku. Mengko kan dadi bae. Menawi wonten dosanipun dosa ya dosa. Nek gak kerasa dosa iso di etung karo sing gawe. Saiki sing urip aja dikir dosa. Ngono kok wedi. Nek pancen dosa sing dosane. Nek pancen aku nyebar duwite kawula iki kanggo srana menang nggone nyalon kok dadi adipati iki siji temoro. Nek pancen dosane sange. Wis, ora usah wedi. Aku sing nyandang dhewe ming nindakake dawuhe Adipati Kantolo. Ngono wae dawuhku. Leng-leng yo mangu. Kadua rimang leleno tanpa karanen. Yen tanusa mangu sangka utama. Naliro Buddha Busyarapa Naliro Buddha Busyarapa yang mengantuk malang berkalasan ngomong sesedikit derek wiwit saiki kudu diwiwiti awak dhewe nolong star supaya aja mati karo kita paringi duit iki duwite kawula ning duno ning kawula aja sesuk tumapake gawe yen ana pilihan ya kuwi Adipati ana Citemoro kudu milih aku duit dadi syarat dados rono supaya sesuk milih aku ben aku tetep minangka dadi tetua angganing masyarakat ana ing Jabatan Citemoro prasto Bapak-bapak paranggalan paring kebidal dan samangke angkara aja nganti tarinan saben sakawul iso nglungke wong pira gungungen etunge pira wene ana wis panggawe sinuwun
cek beda ngono saking jroning raja kenging puspa Prabu sanangira Alira saking Jalaniti arsa mandangi jagat umum pandheng sapucak ing mungkir pangalur jroning nyambut gawe sajaya atiku kok lalang-lalang ora usah dadak petungan ora usah dadak debok ning ati pokoke awake manut dikandhani sang adipati kanthi lolo pomo jenengane pilih menapa dadi Adipati ana ing Citengoro najan bawa perintah guru ngamanto nanging kowe karo aku ngrasake legine ngrasake kepenake najan sasamene ora kurang jumlah lan mantuk karo awake dhewe nanging kabeh ora usah dadak penggali sing baku urip lan uripku iso urip luwih saka urip awake dhewe sing wis lakon iso sugih iso numpuk brono picis warga kecucukan najan dalane sarwa ora bener nanging sang adipati ngeloji Citengoro ya sang adipati kan lolo wis paring mangan kan dheweke saguh nanggung dosa saguh nanggung karmane yen bisa sakal nampa paman saka sing gawe jagat yen pancen manusia diparing sapirangan dono kowe golek kawula sing iso nglungke kawula akeh-akeh duit supaya sesuk lele sang adipati kan golong lenggah maneh nomor dadi adipati lo Citengoro yo yai ayo dereke ayo kakak piamblan ning kalawan panglaran mocar nomere kekonang kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gusti Tumenggung kowe kawula Citengoro nggih paling kumus banget sampun wonten ingkang kula menika kula boten abuh mergi sang adipati kantong bolong ngendikaken anak tanggap darurat mboten ing melakukan kegiatan napa-napa salaminipun 3 bulan nika tambah setunggal bulan mboten telung saking dipun idyak celele monggo sinuwun Prabu Citengoro Pradipati kantong bolong nika mboten maring kamardikan kados kula bombongan tiyang seni menika lajeng dipun paringi solusi kados pundi sanggenipun matos saged pentang pun dipun kendelaken kula kenging gadah surga bangsa seniman kados kula lan adik kula Susio menika Susio menika masih lemu wong sing iso utang dadane utang tegesipun sapa sing sesulu balekake 11.000 Nek saking boten lintah dalan janji dirupuk lintah.
mesake uripmu iki mula menengan kita sasak ngatur kang bersaing ati kula dadan siswa ora bubuk kantong bolong paring peraturan nggih monggo mawon nggih kawulanipun dipun tuturi lho kowe nyambut gawe apike ngene supaya kowe iso obah kowe ngene kowe pentaso ning penontone ora entuk luwih saka semene terus yo lelu kudu anangan menika dipun bijaksana ngatosaken dadan kawulanipun nyayanipun yo Mene peraturan dene solusi kula niki barake kaya dene motor mogok wis ora iso dureke ora ngaku wonine bosok banding bos remo didol ora payu iki ngene tak tawene duit murah nyanyi napa guyon ora guyon tenan iki ono pirang-pirang duit kancamu mira rombongan lolong 26 kabeh butuh duit. Wah betah. Ampun maneh rombongan. Lha niki dadi pengarepe ya butuh. Yen pancen butuh duit tak wenehi duit ono syarate. Syaratipun menapa? Syarate sesuk ono pamilihan. Yo kuwi wong kang bakal langgah ono ing kadipaten. Ngelola Citara kowe kudu milih Sang Prabu utawa Sang Adipati kantong bolong. Oh yen wong sewu pemerintahanipun menika mboten sae menika ora kudu gelem mergo wis gelem nampa duit. Nek kowe nampa duit kudu gelem milih Adipati kantong bolong ora gelem nampa duit ora apa-apa. Ning selawase kuwi bakal cing urip-urip bakal keserakan ana ing Kadipaten Citara. Nasib kawula cilik ya kaya ngene lho Dik. Lah iya Mas. Amati yo kanca tenan ya lan miturut kowe piye. Nek perkara nyoblos utawa milih Sang Adipati kantong bolong itu prapaku mbaya wis dilakoni ora apa-apa wong milih tok kowe. Perkara sesuk menapa menang rasa kerekasane awak dhewe rasa kisah rombongan sakawula Kadipaten Citara ora rame kowe karo aku wis ditampani wae. Awak dhewe saiki butuh duit tenan ditampani rasa awak. Nah iki dalam mekaten kula purun Kakang. Kowe gelem tenan. Purun niki ya dicilang. Kono ndak mboten paripurna. Yen pancen gelem iki wis tampan ono. Duno sak kancamu. Kancamu piro mau. Wonten 26 tak jaluk sesuk ana swara saka kowe cacane 26. Oh nggih, wis tak jawab. Mangga Kakang sawara saperangan rodya tak penek marang para kawula. Aku ya wis saperangan wis tak penake marang para kawula. Sing dadi apa gawe Sang Adipati kantong bolong wis dilaksanakake. Sesuk yo dina kan sawetara wektu pamilihan Adipati ana ing Kadipaten kantong bolong Citara rene sawetara sesuk dalane meneh ayo padha bali dhisik. Ketemu karo wargane awake dhewe wis yayi.
Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok ora usah dijak gonjing semana sing ngenten iki. Terus kula dipatut pidana perlu ditonton piyayi akeh supaya sampe prisa nang Bagong niku luput tetep napa pidana apa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengambilan hukum negara Ngamarta niku mboten bau karo kapine nindakaken dono siasat. Najan niku kulit daging melu pun mrampi negara dipatrapi paukuman Nadyanto nuwun sewu wong liya kebrayan ning labu-labu pun mrampi negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan wonten niku jeneng pengadilan yang adil lancar. Adan nek sampeyan terus kula dijual jawe dijak mriki dijak mriki rame pindah golek sepi janane napa ta engko kelas mang perkosa Bagong aduh iki kata-kata halus niki biasane terus malah menyesatkan wonten dawuh kowe tak kandhani ya nggih sasamene aku entuk dawuh saka Yayi Darmaji. Darmaji niku untung dewa. Oh nggih. Untung dewa terus. Kebetul Janaka. Yayi kuwi penggawe resah. Resah dan gelisah. Aja jelakoke sisik ngerti lagune bumi sabu. Kenane modern iki. Ngerti lagu e. Wis to. Aku kene tok ora guyon kok gak suwe aku yo guyon. Mula iki rembug sing gati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha resah. Nganti tekan talinane Yayi Darmaji yen akeh kalindra. Ing wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nggayahi negara-negara sabrang. Ing kabeh mau bawa perintah negara Ngamarta ning nggone nindakake peran tansah nindakake mangan bandane kawula sik mangan bandara negara. Oh, korupsi. Iya. Nglembrah ning papan. Momong persasas kaya kulit jamur. Nganti ora iso didindakake. Kem penggale Yayi Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakukulan. Pakukulan ya kuwi wong sing bakal mbrasa wujuding menungso sing madhep mangan bandara. Wong sing seneng korupsi yo teges tembung sing saiki. Nggih sampeyan ora paham meneh diambil mirah kok dasmu. Ratu dene SDM Brada. Nggih ngapunten terus sabare. Lah monggo piturut pengandane Yayi Darmaji. Wong sak negara Ngamarta ning aku omong aja jembelo sliramu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut Yayi Darmaji wong sing jujur. Katone ala, nanging wong sing jujur kuwi ora coba wong Bagong. Cocok. Cocok. Andan. Kula niki malah ditani karo wong-wong.
kanca kula ya tungan kula. Kula nek wong gagal ngene sarepe dhewe. Ning kula niku tau kok sing nyuntet dhuwit sithik ngono tau. Panjenengan Prabu Mbak nalika jenengan temu kali kula Bagong kono rokok. Nate susu-susu kula sasak. Ketoke wis bahan apa lali. Ning biasane mboten ajeng kula. Mesti kula kundurke beda kale. Gareng beda. Ya mesti diutat duwite. Terus rasane kowe bakal digadake pengareping para wong-wong wis mesti bakal brasta wong kang semangan Bojonegoro. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Wah, nggih. Ning iki abot Bagong. Yen kowe ora iso samake kowe dadi Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel brasta wong-wong sing semangan Bojonegoro. Kanthi ora mandang sapa wae sing bakal cekel mau. Nat wong liya kulit daging sedulurmu yang terus sanakmu yang pancen pernah mangan Bojonegoro nganggo Bojonegoro keperluan pribadi kuwi wajib mbok cekel yen ora gelem ora iso cekel sesetete kapi kayane Darmaji nggono wis ngangkat kowe kok dadi ngarep wong kang bakal brasta wong kang mangan Bojonegoro ono Bagong lang riyo mamangmu kaduan rimang notan mo kanin tanpa kanin tan lulus sama mamang sang dia utomo sakura sako kali sumpah prasetyo pun kulit tadi kula tetep ajeng ndake dawuh Sang Prabu Butadewa mboten ngomongan menika kadang sanak tangga paling nadyan menika sesuk kulit daging kula dhewe nek pancen gawe dening negara sarana mangan badhok Bojonegoro kula sing saguh bakal ngarakaken menungso menika bagus. Wah, aku seneng krungu susupamu. Syukur Bagong aku seneng. Iya Bagong aku seneng. Seneng kowe tunggalan. Kene sumpah menang meni. Lho, wis antep tenan. Antep. Kita gampang dia. Rasa kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe gobrak kowe entuk kabar kakandel pamit wong tuamu. Nggih. Ora dipati ingkang banget ning Grogogi Bojonegoro. Mangan bondo kawula. Dene Adipati mau menono ing Kadipaten Lojinomoro. Arep-arep. Bandaran terus sangka Prabu Butadewa. Siap ning niku. Ketua sarunge elek. Sandangane yo ngene. Kula yo mana ning kaya ngene iki. Yo dipira. Napa lah sandang napa mantol napa. Supaya ora donggleng nganggo pangkane nganggo ketua komite. Pemberantasan korupsi sing ngene ora percaya. Nggih. Ana sandhangan ora. Tutuk di Bagong. Arjuna mbok sing ana sandhangan ketok Prabu mboten mamamu ora Prabu mboten. Kula sampun nate maringi ngampil mboten pamangsu dul wong tuwa. Iya ta. Ayo orang perlu lah sekarangmu pengen kudu golek sandangan aja kuwatir aku nyimpen sandangan siaki katane sandangan aku kula jadi Bagong aku sanu tetep pilih siramu. Aja kuwatir kowe matur nek sing mari aku. Nek matur sing mari aku wedi. Lele.
Mulai ya cukup piye kula dedel. Boten cukup sira gede kok. Niki nek diguguk ana pacak gulu gobrok. Ora sah pacak gulu. Wis mantap ngono. Ngecak dawuh nyuwun itu sing ati-ati aja caca cilik. Ati-ati Bagong Jaya caca cilik. Bagong kumpul karya pono kawanku caca bagus. Nggih. Para mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamen karo bapak sandang kula lan pacak kula lan titer kula diparingi dening Surah Prabu Dewa. Sasaran nyuwun pamit. Ati-ati kan bolong. Ya wis terserah apa sebutanmu. Ning karo aku madhep ana kewajibane dhewe-dhewe. Aku kakangmu Lunggung. Iya, kakangku jaman kowe urung dadi adipati percaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Jijimana. Bareng kowe dipasrahi wilayah Jijimana, kowe didadekake pemanarep. Apa sing lakoni wis dingerteni dening para pundhen Pandhawa. Wis wijine raja marang kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunake bandane kawula, gunake bandane negara, gunake bandane kadipaten. Wis ana kawula sing suwana ing negara Ngamarta. Lapor karo Surah Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kowe nyalokke meneh. Nek kawula wis tok dumi dhuwit sing tok kowe gunake dhuwit saka kawula. Duwite ing kadipaten tok gunake tok kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pundhen Pandhawa. Sabdaning kukil-kil kang nikara sageter kene dunganing kuwirwu sing pipi pancong terus
niatmu arep apa? Wong salah kudu diadili. Aku kakangmu ora nyawang wis dulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili. Nek ora iso mati karo kowe, aku nglicati sumpahku dhewe nesta bocah maneh. Bagong. Aku ora nringake. Nek pancen kakang-kakang kowe wis ngalahke aku Petro, adipati ana bolong cekelen. Lah Petro nang sawani karo kowe. Sorry kok. Oh, Adipati. Yen murka wujud kaya ngene kena mergo lawanmu jahat paparmu elek wis semangan bandane rakyat bandane negara mulane murka wujudmu buta kaya ngono mergo pambekane buta terlambat murka rasa cerewet kowe aku cuma yang tak ayu awal ngatur kepundhan doa aku nopo doa aku nopo umuman wajib nyaur pertamamu ngambil pengadilan sangat kelaparan
rekin saking risamawe gandrung adipati kanthong bolong apa ingkang sira lakoni sayekti wis ngawaran dening Pandhawa ora jumbuh nalika sira wisuda minangka dadi pangareping ngadipaten ning Lojitangara sira adipati kanthong bolong susung bakal dadi ngayoming para kawula lan tindak adil nanging jebul isih bereng marang derajat pangkat isih bereng marang bodho donya kebukten sira nggunakake bodho negara mbok duduke marang para kawula ya besok sira kapilih meneh minangka adipati ing Lojitangara kanthi cara kaya mengkono sira golek bukti kanthi gawe kapitunaning para kawula lan gawe sengsaraning para kawula mula kang sangka kuwi adipati kanthong bolong Lojitangara ingsun copot lenggane minangka dadi adipati lan bali dadi para kawan layon tenyangan kang manis batanira layu umel jamrak nyomatani ngapunten sira kula lepat jujur sak tek petro ning saampu wong pancen berganti Kyai Sepuh kudu sing abot dhewe niku kudu perkara brana picis kudu perkara derajat pangkat wong wis rumangsa penak lugu kengem korsi sing apik ngono sampun terus lali karo kahanane karo Purwadasena kula nyuwun pangapunten Prabu kados pundi kula boten mentala nyurupi Kang Petruk ingkang kados menapa prabatan Kyai Bawalasana tegesipun tetep dateng wawakan Nalendra Mamarta ing ngerti dateng tembung sama beda lirik boten ing bau kapine sopo sing salah ajan kulawarga ajan kuwi setono diparapi pauman gandeng Petruk salah gandeng Petruk nalika dadi adipati ing Lojitangara wis kleru nanging bandane negara lan bandane kawula kudu diparapi aja nganti mular sapa-sapa nggodha diri karo para kawula Petruk dikepke wae kowe tetep nampa pidana sana kata wis ikhlas yo panjenengan luput tenan nek paman dipidana wis manut seksono marang para kawula Petruk gandeng sira isih para kawan ingsun tetep nampa pidana nanging tetep nganggo wates sing kewajibane para kawan wiwit dina iki sira resik rakon ngamamarta suwene 5 warsa Petruk Kong matur nuwun kowe sing aku kowe sing iso milih aku ora mbok cekel aku malah saya ngobrol karo kakangku kowe sing wajib ditiru kok lupamu elek kowe wong jujur kowe ngomong tetep karo kewajiban aku matur ya Kang aku bojoku aku 5 tahun ora bali aku resik ning Keraton Ngamarta dihukum Sinuwun Prabu Puntadewa Kang Kong yo
Raja Dusana sing diparingake dening Prabu Ndrawati. Kula dadi ketua pemuda. Ketua pemuda. Ketua Omongin pemberantasan korupsi kula leren suwun. Ya ada bos kaya apa Petro niku kakang kula. Petro kleru. Nek iso mbok kula nuwun keringanan. Sing telung taun 20 sasi mawon. Iki umur 5 tahun. Oh, kelingan cacap biyen. Jaga 5 tahun bareng ana keringanan dipun lalasaken sinuwun. Petro luput. Nang Petro pun dada luputan. Petro wis ngakoni luputan ya wis dikon persikanan sesasi mawon gak wangsul sesuk nang Petro berwangsul terus nang tayang Petro. Mengko tak nonton streaming. Pripun? Lah ya Petro baleni marang lakone. Petro pun dijak dadi adipati. Apa-apa wong kene nek nggonan dhisik wis sombong ora umum. Kemamane ora umum pun Petro tetep dadi tetep iki. Ditetep tata terusane tata Petro mawon. Tata rumah kuwi kok ora sesuk tata iki. Ditetep dadi ponokawan mawon. Kula sing nyuwunaken pamunten sinuwun. Ora Ndrawati kados pundi? Yayi. Gandeng Bagong sampun labuh marang Praja, menawi Bagong nyuwunaken pamunten kangge Petro dipunparingi namung menawi Petro kembali malih upami dipatah dados adipati malih lan ngambali umanten mindak ginakaken bondo dari Petro dipunparingi dipun dawuh tapi mindak saking Ngamarta. Iya Petro pun mboten jurung dados adipati malih dadi kawula anak kepenak. Pun yen mawon susul nabuh kalor kidul malah bahagia. Ketemu kanca-kanca madang ora bayar. Pun mawon adipati nanan. Bagong apa ing dadi panyuwun Pak turuti Petro mung dawuh supaya seseraton sesasi. Sawise kuwi bali marang kadempel dadi ponokawan memen. Aduh, gawe slamete ulurmu dhewe-dhewe. Ah, sial ora isi dodol dukung. Kok kata-katamu nek maksud piye? Anu aku wae ya terus. Aku bersyukur ora iso cukup aku bersyukur. Mula nek kasasane. Diparingi pangkat karo Ndrawati yo ngake wajiban sing apik. Ora kok grek karo bodoh donya iso sanari padang duwe ketok tumpuk-tumpuk terus tak kandhane sithik. Tak kandhane sithik. Hasilé oke. Wong iso sunake bapak sithik, gunane loro ora tenan. Terus digunakake tanggal ora kali sakar sing ngono untungan lho. Oh iya. Ya piye? Oh wis tau. Wis ora. Anu ciri-ciri. Ora gede ya kowe. Matur nuwun Joko. Aja bali ya ora. Ora le. Aku sayang karo kowe. Ora. Karo sayang jalu duit. Ora sono kowe. Gawe kowe jawa kok ora dibalik meneh ya ora kok. Anu apik meneh.
Apa? Bu? Kena kan? Atas berat ya. Bluetooth enak banget. Dari lapisan ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ipidun ya lapisan. Songo pol ya, polo. Jorong jam. Ini sama ini gila kabeh. Kabeh gila. Iya sekira nang jam lho, jam piro. Iki rong jam. Mana ya? Ya. Ke 10 lah, 10. Ya pitu ae lho. 10 juga ya. Iya, papat ngono. Jumlahnya juga. Nang gula pokok. Yang Ponorogo itu jalan gula. Sapi. Semua aput ngono Del. Tak bagus. Anu nek iki. Di settingan ini kena cuma mati. Gini. Jangan mati, woi. Apa aku ya? Kabutan. Urung mati. Panas saya sih semua atau uang berislo Wong kuwi lho ning buku tak get tolong jam kuwi angkatan 3 itu ya kuat tapi 3 tadi. Tapi tak oprek model pixel kae. kena. Bukan lapisan paling ini. Lapisan video dah.
ono mesin. Mesin kitaran 800 100 mesin. Dia kena rel kira klik suka ya. Kurang kena june. Oh, ta wis kena foto. Jadi Lah tak kena mendal kowe tan ditokne dibukane ki master enggak kena ya. Heeh. Kayak ada doa kayak botolmu hilang betul. Ning di pixel mana di? Rusak. Iya. Itu pegang mendem.
berlaku aman. Ning beranu. Berperang. Berpeluang kalau gampang marmo. Terus-terusan ae. Lasirun ini. Ya sudah sikat tenan. Para bandar dulu.
enak iki san. Dari bulan kan sebenarnya dari kontrol. Iya. Makan banyak makan. Dari kontrol itu. Tempat yang buka PC masak. Oke. Ngetok aku menang. Ya, Iya iya iya.
racing. Related itu ya, waduh.